Aku paling arep maem. Kayak kok wetenge kucak-kucuk yo. Maem. Tak buka ngene iki jebule kari piringe tok. Wah, wis boyo nek nganu ngicip iki sithik wae ra kabeh. Yo nak mencithik yo mubadir ra olah yo. Jare nak mangan iki dientekke ben warak ngono kuwi jare simbah-simbah iki ben ra mubadir. Nah, nek ngeles kok le pinter, Pak. Wis. Yo ngono kuwi mendino ki aku yo seneng. Syukur-syukur engko sak wedange kopine, sak udute ngono ki seneng banget aku. Lah kowe iki nek digaweke ngono kuwi dicepai, kok ngerti-ngerti le bali kok sing bengi kae dadine anyep, malah kadang nganti mambu ra dadi maem. Mas dan mek dibuang kayak pitik. Mane-man to malan. Yo sore ya wingi ngelih ya Bapak ngelih banget balik kerja on karen ngelih banget. Anjur wae mana apa wingi sidone? Mumpung gawe mie sidone. Sing cepet. Wah, Aku parmadang anjur turu ya. Saking kesele. Ya so tak gugah-gugah ibu nak arep mama ora ngerti tak kira nggo aku. Tur jan enak tenan kok gawe kene ya gelem aku. Ya padune.